Niki jagani jenengan lek kapan-kapan kula jak teng Jawa Timur iki wajib ngoten niku marahi nggih. Alah wong kula niki waton obah mawon. Menyatane obah bisa gawe bungah lho, Mbah. Nggih matur nuwun. Bisa gawe bunga insyaallah dadi berkah tumrape piyayi kali pancur ngono. Amin matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kalujengan kasarasan tuwin karahayan mugi tansah winantu ing kula panjenengan sami katitik wonten ing kalodhangan menika panjenengan kula sami tansah kepareng pinanggih wonten ing papan menika kanthi kebaing kabingan. Iki cetha ora lengku ngomong iki. Jenengane arepe ndagel apa arepe genduren kok ngoten niku? Kalih ngabulke. Wah nggih. Matur nuwun kula nuwun Mbak Cange. Nggih. Wah jan arang-arang kepenuk kepethuk dadi nggih. Kyai sepuh niku napa lek ngendikan gampang klera-kleru ngoten to, Mbah? Mboten mung cok ngendika ngapa-apa ki cok kleru padha mawon. Contone kleru piye pamane? Lah kleru nganggo sandal kiwa ya dienggo tengen dienggo kiwa kira kleru ngoten lho. Lek pamane bar tanggapan kondur ngoten teng dalem sok kleru mboten? Wah, mboten kuwi tetep mboten. Anane ming kuwi ya. Kula mboten ming dhewe Mbak Cange. Nen, Kalih anak kula. sinten? Ah niku loro niku anak kula kabeh. Oh nggih, nggih, nggih. Oh niki putrane jenengan. Nggih. Lah putra-putrine do ayu-ayu ngoten jenengan kok beda? Ya lengku ngijapi mbok wis meteng 3 sasi mbiyen. Ning ra nggih tetep anak kula. Oh nggih, nggih. Lah nek meteng ra 9 sasi to. Nggih. Lah isih 6 sasi ora lumayan wis sampean yo aneh. Mengkari Nggih. teruske berarti ngoten niku. Nggih, dilahirke 3 sasi yo ndras tok. Bersih Nggih. desa wonten laladan kali pancur menggawe jenengan pripun Mbah Waloya? Alhamdulillah pinaringan jawahne mugi-mugi jawahne jawah barokah. Amin. Ingkang kantu-antu piyayi kathah sesuk panene saya melimpah kenunggu ragat bocah sekolah nganti tekan kuliah nganti tekan omah-omah. Amin. Ngoten Upami napa niku wonten Jawah niku memper amargi mriki sampun kondang kaloka wonten sendang ingkang naminipun napa Pak? Sendang Wali nggih. Oh, niku, nggih. nggih. Mboten napa-napa, jawah niku jawah barokah kula matur ngaten menika. Nggih. Timbangane nggen kula niku tenan arang-arang udan, mau sing golek banyu sing jenenge nggen kula rak Gunung Kidul. Nggih. Niku nek ngangsu niku 4 kilo. Golek banyu niku. Nggih, mikul angger 2 meter leren tak ombe, angger 2 meter leren tak ombe tekan omah entek. Nggih. Wah, niki nyuwun pamunten piyayi sinden-sindene waranggana ya jos-jos mengkono bukasi. Wah, matur sembah nuwun banget. Kula niku jane ngadepi ngeten iki ndredeg-ndredeg gemeter lho Mbok Cange kalih piyayi-piyayi ngeten iki. Piyayi pakar kabeh, ke anak kula niku isane gur ngenten iki to. Piye? Lah niku nek cobi jenengan, nek kula dekne siji ngoten pripun? Wong saged nderek jenengan kula. Kene sing rada kandel. Kene maju kene. Teh kaya amplope rada kandel jenengan niku. Tegese sik rada gedhe. Anu tatin kene ngadeg kene Rahayu kene. Nggih. Kene ngadeg kene. Niku ingkang sepuh ingkang pundi putra kekalih niku? Nek sing tuwa niku sing mentelung etan tunggale nggih jadah niku. Mbah mboten enten nom tuwa niki ming laire keri karo dhisik. Oh, ngaten. Lah iya kuwi. Nggih. Nggih, mike Oh. Oh iya iya. Cek. Cek. Pripun, Pak? Wah iya Kok ngene. dadi aku sing diundang dhisik maksudnya piye? Lho, engko nek tak undang keri kuwi ya ngresula dari anakku pilih kasih. Lah kok nek pilih kasih ya berarti loro-lorone diundang kabeh no. Niki anak kula niku anak angkat jane. Oh, putra Andanu. Nggih, ning ya karo anak angkat kula ya gemati. Ora senggo-senggone niku anak angkat. Pokoke turuwe tak openi, mboten kok tegese anggere kemule rada munggah no tak duke. Loh. No mboten kualek niku. Lho, Kudune lek medhun diunggahke. lho, rak ngeten iki rak rada munggah. Mriki ketok tak duke. Angger rada kemudunen tak unggahke kok kene ketok gergeten kemule tak lempit ngoten. Tapi mah ketok kabeh no, Pak. Ane rak ya aman nggih. Niki ngisuk kang dalu Mbak Limbo Mbak Cange. Nggih, Mbak Menika Tatin. Kepanggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Damel mboten kepanggih nggih, sami sehat nggih. Sehat, seger Alhamdulillah. waras nggih. Seger waras. Nek. Jenengan nggih malah saya lari, saya kondang awake saya gedhi, saya gedhi. Niki mboten
gedene biasane niku cilik niki temen jenengan gede dhewe ya. Iya Pak ya. Ya mbuh. Lho karo bapake ora kompak iki piye? Piye ta? Lah ngene to. Sampeyan iki mangkate sak omah kok ya bareng tekan kene ora kompak. Lah nek sing sejak niki terus kula ya ora tau sampean jak mung pisan kepethuk ketok kok sampean. Niki anak kula ya loro. Kene gek ngadeg kene. Sisan wae. Pisan. Kok ndak ora uman wektu malah darani kepiye. Mik mundi? Kuwi. Heeh. Wis mendah kaya apa mareme bapake duwe Wah. putra putri kaya ngono ayu-ayu kabeh. Sik Pak, aku kudu Pinter-pinter salim sik kabeh. karo ini bedo iki. Aku mangkat karo bapak ning sik bayari iki soalé Oh ya. iya. Iya bener. Bapakmu ku ya melu aku kok kuwi. Ayo melu ta Pak? Melu. Melu tunggalane. Pati uripku ki nang kono. Melu kene ta Pak? Ning sik sembodo anake. Lha napa? Lek anake kula job tanggal 10 ning kali pancur siap tenang kabeh lek bapake kula Piye? nyuwun DP-ne 2.000. Ngene kok diomongke. Lah ya soalé bapak niku nggih nganu kok sakniki ajeng damel pendopo ya Pak. Wah, Alhamdulillah. tenan. Ngen kula niku hasil maringi jenengan niku. Nggih. Niku tak nggo tambah omah gawe joglo, Nah. ya tak ukir cagake, mongko ukire iki anggere esuk ki malih. Malih pripun? Lah pangan rayap kan malih anggere esuk. Tak kira canggih po piye Oh. jebul pangan rayap. Kula niku nggih bangun omah gedhe. Nggih. Nggih pundi-pundi tak bangun terus saking dana turah niki nggon kamar mandi we tak pasangi CCTV. Wah, iya. Elok. Kon kamar mandi. Heeh. Ben piye? Lah kok nek wong nyolong sabun men ketok to. Masa nyolong kok sabun? Bang. Iki mesti moduse bapak ini dipasangi CCTV. CCTV nang kamar mandi kuwi kok nek sing mlebu wiyaga-wiyaga kuwi CCTV tak wateni clek. Ah. Nek angger kowe karo iki mlebu no tak gedhekke. Tenang ra. Soale niki selemer Bu, cok nyolong sabun. Ora. Guyon Di mana mawon. tempat sing jenenge napa niku sing jenenge kamar mandi lah hal yang sangat privasi. Lah nggih. Mboten pareng diparingi CCTV ngoten niku. Mulane gek kula tetel. Nggih. Seneng ya Pak, iki sowan kene. Heeh. Bapak Ibu, ini kula sowan kaping kalihipun. Nggih. Panjenengan sedanten nggih percaya kula niki ya anaknya bapakku ini ya. Mirip toh? Mirip saka Kowe aja ngono, kowe tak dudui ya, tak omongi ya. Piye Pak? Iki kowe ngerti sound system? Ngertos? Kowe disele kowe buluk ora apik. Ning suarane lho, salone piye? Salon kuwi isane banter mergane apa? Mergo Ana listrike. Ora, ana powere. saka ora. Lah apa? Sebabe ana ese. Kok Maksudnya iso? Lah salon nek ora ana ese gur alon. Engko kok ngayal. Oh ya. Nggih sampe tangi. Biasane ora ngoten niku. Nggih leres. Ning nggih nuwun sewu panjenengan tetiga niku pancen sampun dipun antu-antu kalian para pepunden panitia mriki. Wah napa nggih? Nggih, saestu kok wau diantu-antu kados pundi sepados jenengan terus Mbak Tatin, Mbak Elisa saged nglipur para warga masyarakat wonten ing Laladan Kali Pancur mriki. Nah, Iki lho. pramila saking menika mujudaken bab kehormatan yang luar biasa kangge panjenengan tetiga lho. Nggih matur nuwun jane wong kon gawe seneng lho aku kuwi susah ora ilok-ilok kon gawe seneng. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe iki ngestokke dawuh. Mboten lek susahe mikir napa lho, Pak? Walah kula niku ada lemah ra payu-payu. Nek lah apa? Mongko ning kutha lho. Lho, nek nang kutha kudune payune larang lho, Pak. Angger wong niliki Bali, Mergane piye? Lah kudune nek nilai yuk Bali. Mongko ya apik lemah ning pinggir dalan dawane 2000 meter. Dawane 2000 meter. Ambane sing dadi masalah. Ambone piye? 5 cm dadi ora Lemah cara ngendi iso kaya ngono kuwi? amin turahan got. Nggih. Ngawur kaya ngono kok antuk. Aturan got lho. Ya ora payu. Mulane Kok ku- dalan tikus sih. Lah sapa rek ning dalan tikus nek ora tikus arep metu ngendi? Ya, maksudnya ibaratnya ngono lho, Pak. Iya ngono wae kok ndadak nyenteri bapakne. Pak ndedonga, Pak, kangge Iya. masyarakat ing Kali Pancur. Nggih, leres. Nggih, menika mugi sedaya tansah pinaringan sehat, nggih. Mugi tansah rezekine lancar, nggih. Rezeki ingkang berkah barokah nggih, Pak Bu. Mugi Amin. tansah ayem tentrem guyub rukun sedayanipun, Amin. nggih. Besok nggih wayangan meneh ya, Pak Amin. ya.
Ya pokoke nderek ndedonga mugi-mugi warga ing mriki tansah guyub rukun, bandol ngrompol, jumbuh ingkang ginayuh, sembada ingkang den sedya rayu kang kestu, basuki kang kesti, gagah kang cinangkah, kecandak ingkang pun uyak. Amin. Mbak Elisa pripun dongane? Ayo. Padha bapak karo Mbak Yuku. Wis ngono wae malah apik. Biasane sing ngidumke aku Ayo, dadi no. Elisa. Nyobet pisan-pisan kok diwali. Ah iki ngaturke panglipur ya, Pak. Oke. Nggih. Siji pokok siji engko ndak utang oke. Oh iya. Iki mau wonten pamundutan samping gunung nggih Pak Yoyo. Wonten. Nggih. Lan ugi menika saking pepunden panitia ugi ngersakaken mumpung jenengan bertiga rawuh fragmen ketoprakan Suminten Edan. Lho niku. Mangke. Pundi sing mang dhisike arepe Caping Gunung dhisik napa Suminten Edan dhisik? Samping gunung rumiyin. Anu mawon caping edan. Caping gunung ki mawon. Kok campur joan. Lho engko ndak perkara ketoprakan ki engko keri. Dari kok dhisik yo. Saiki sampe gunung. Lek ngoten berarti Caping Gunung ingkang bawani putra kekalih mangke Nggih. sing jenggleng jenengan. Beser, anu beres. Beres. Nggih. Wiwit saking Mbak Tatin handayani coba. Ayo. Coba. Nggih. Saben bengi Ayo Mbak. Ayo mumbul. Kok malah ketepret, Pak. Mumbule kapan? Jane iki kepiye? Mas, ling ngendang mbok aja kaya motor masih busine. Kaya motor mati busine. Angger aku ngene mung dudut-dudut ra urip-urip, dudut-dudut. Ayo Mas Agus. ya Agus apa? Lah sapa? Ngawur. Sinten Pak? Sinten? Kenalan. Agus ngono kok ngayal. Mosok pengendang Mas bengi. Heru. Lah nggih, Heru Su Agus. Ayo Mas Heru. Ayo, kowe kek mangap, kek mangap. Kek Lah ngene. aku wis mangap lho, gari jelenge kok. Balenono kok ndak cukup uang. Ayo. Sing kaya apa? Piye? Caping gunung kuwi lho saben bengi. Lah aku wis saben bengi. Wah, mbok kene kok ndek daging. Oh, ayo Pak. Konang. Konang Mas, Oh konang. iya. Nyuwun tulung Mas sampun dolanan wong tuwa. Nah, bapak iki lagi mumbul lagi kok tibane iki mak jeleng ngono lho. Wah, aku wis tau mumbul malah kecantel. Lah iya Mas. Bapak malah ngene. Engko neneng sing nyawar tak naik 15. Wah. Mola. Konang. Nah, apa, Pak? Ngapa? Ngapa? Aku ki baru operasi ya. Operasi apa? Kukul. Kukul kok nang kono iki kukul apa? Wah, kukul ki ora nganggo KTP, manggo ning ndi oleh wae. Tak siri kukuli ya Mbah ya. Lah ukume nek kukul iki nanggon pipi apa bathuk apa janggut ngono kok dadi nang isor barang ana kukule. Iki kukul cerdas milih kon. Yen memajang Suarane anakku sing siji. mengkaro Mecetet meneh. kukule pindah nggon. Oh, ya tak nggo nyongkrok kukule pindah. Wah, Kukul kok pindah-pindah iki. Diomongi ora nganggo surat pindah ora apa. Kok gek-gek kukul kabeh, Pak. coba Pak. Pindah. Nek ngomong kok ngawer, anu ngawur. Lah piye?
Lah kene, coba. Coba Pak. Sik piye iki mau? Piye? Piye, Mbah? Kembang wae. Ya omong kaya bapak iki lho. Piye? Rasa nggo efek ngomong. Iya. Ya apa cepet. Terus Pak, Aku ki meng nyontoni Lah malah. ora iso. coba Mbak kaya ngono iso ora? Ayo Kaya kowe. Bapak ngene lho. Piye? Kaya Baleni, bapak. Pak. Ayo Tin, kowe anak wedok kudu iso. Ayo. Sik, aku ora iso le. Wah, lambene ngisor ki lebokke slep. Lambe ngisor ndi maksude? Aja saru to. Lho, iki lambe iki ra ngisor dhuwur. Persepsine kene dor, kene Iki ngisor ra ya, Pak. ngisor. Oh, kene leboke. Lah sing jeneng lambe ra iki, mosok iki. Lah ibu-ibu do guyu lho. Iki kok ana Kok iso teknologine piye? Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Wis tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah, malah dodolanan lambeku. Loh, nyatane nadyan ngoten niku dadi rejeki jenengan. Wah, aku Dadi napa niku sedekah jenengan nyenengne piyai mriki ya. Aku ki muni kembang lepae, ngono ku iso gawe teras iso Iya, iya, teras. Wing mergo kembang lepae. lambene kok iso berkibar ngono to. Kok berkibar padake Lah iso gendera. ngono lho. Anu sesuk nek upacara Piye, Pak? ngiliyo lambeku. Oh, iya. Nggo apa? Digerek. Lah jare iso berkibar. Ya ayo. Ya Tin, ada Tin. Wengah. Boleh. Piye to, Pak? Ayo. Dipasno lah. Awas, jerawate, awas jerawate. Alah, alah. Alah, alah. Ah. Kok iso kompak ngono lagi ketemu iki karo yoga-yoga kok kompak jenengan? Aku ki jan gumen, anu gumun. Ono yoga cerdas-cerdas tenan. Iya. Mas Angkara padane, Pak. Saya jenenge Mas Heru, Mas Kris, Mas Dedi, Mas Ya. Waduh, Alah kaya Kemeruh. Kemeruh, Pak. Kaya apal-apal. Mas Kris barang iki sing. lek Mas Herune bener Mas Kris Dedi ora eneng si jenenge kuwi. Dedi, Oh, ya Kris. Teguh kuwi ana. Adirin, Parman, Wagiman, Giyo. Iya barang iki lho, Giyo. Heeh. Giyo no. Jeneng sepirang-pirang kok ora neng sing cocok. Lah sampean ngawur kok, Mbah? Aku ki ngawure cok bener kok. Mayo. Bagian iki, Pak. Bacot iki, Pak. Sapitan. Hei, Pacitan. Piye to, Pak? pacitan kok sap Pacitan, Pak. Landiane aku ora iso kok kon bawa. Wong ning ndi iki ning kon caping gunung bawane iki pacitan ora kok sapiteng. Ora wurung ya ora ana. Ora wurung ya ora ana. Gak yo. Oh lah yo, pacitan. Ya jane gandeng jane kuwi jane. Suwi-suwi ya tekan kono ya. Pacitan lah panganan cara mbiyen kae to. Nggih. Akhire ya entek-entekan lek kuwareken ya sapi teng kuwi Ya bener ya. nek kok sapi teg gak wis sapi teg. Pacitan. Oh.
aku gimbal bajing semaput. Monggo. Aku delok bajingmu, Pak. Wis tak tembak wingi wis ora. Ditembak. Oh, joget kok klothok-klothok iki. Kuwi yo telaten mentok kuping. Mbak Tati ini, Mbak. Nggih kula oh ya. Pak, Apa? nek sinden mbokmu Piye? biyen muni panas iki wong sinden ki ora lipenan kok ngene iki. Lah ngapa? Sinden ki do nginang. Nang Zaman biyen mek susure gede banget ngono. Oh. Terus? Bawa ki ora dicopot muni panas ngono ya. Wah. Angger rampung bawane gek idu. Ngono. Gilani. Mula mbiyen ki ora ning pemerkosaan. Lah mergane. Lah sapa sing arep memperkosa wong susuran ora aneh wis. Agene wong lanang nyedakno susu ngoko ngakangmu ngoko. Mboten niku sindan sing sepuh-sepuh to. Nggih, Sing nom riyen lak mboten to. Mboten nek sampeyan ngoko ngakangmu. Aku wong ego aha. Mbokku ki ngongkon aku ling undang aku kok. Piye? Kalau ya ora kemut susur. Nah. Aku kok. Aku Kok aku. Gak aku. apa kuwi kerpe? Kok nasul wegah mbok. Oh asem ki. Apa kuwi? Asem ki Wah. ngono ning. Ya, Mbak. Wah, Udan. oh, niki kajenge parikan menyambut gawe. Ayo. Oh, Ayo. Jeng. Dicucukne le Sinden, mangan sinden, ayam mangan panggang mau. Ayo. Weh. Iki. Karo gule. Ayo. Iki aku nang endi kok nutupi iya. kamerane. Pimpin saking Mbak Sundari, Mbak Sundari. Oh, silakan. Lian Sundari. Syukur yen ndongake piyayi kali pancur. Ayo. Mangan kencur. Mangan kencur. Kencur. Karo bayam. Wah, lelek-lelekan ya. Mugi warga kali pancur tansah ayem tentrem. Amin. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti. Ayo, kudu cerdas sinden saiki. Ayo. Kukur. Wah, nek kuwi nyemoni. Mula arep nyindeni adusa to, Tik. Ayo. Sampun no. Sampun. Kula senengane kukur-kukur trae. Iya. Terus karo ngemut driji. Aman Bu, mboten napa-napa aman. Mugi-mugi sedaya warga kali pancur. Heeh. Hetanisa kathah rejeki. Allahumma amin. Kula percaya yen penonton piyayi mriki piyayi budaya, le ngamini ngangge nada, ngangge tembang nggih Bu nggih. Allahumma amin. Yo jiro lu. Allahumma. Oh, piye Mbak? Piyayi kene piye Mbak? Nggih, ngoten niku. Loh. Lemen apa piye lho Mbak? Sae. Bu Kesi, yo selanjutnya. Monggo Bu Kesi. Nggih. Mangan cucur Mangan jujur. cacahe 5. Mugi-mugi warga masyarakat kali pancur uripipun bagya mulya. Yo. Allahumma. Oh, kaya ngono kok. Selanjutnya Mbak Dian. Ayo. Liyane do mikir. Nah, Kentek encur kowe engko mesti. Mas, Ayo. aku kono. Untuk padha. Nek sing keri dhewe ki Mereka sing mesti arep metune sik melatur. akeh. Mikir ki sik lodang. Pripun? Kok iso? Le ngarang ki rada longgar ngono gak ayo. Iya. Mancur Encur. Dilapi, ayo. ana ing kono. Terus Mugi warga desa kali pancur sembodo kang jinangka. Allahumma Amin. Kowe yo nyepake ngono nek didhawuhi cek ngono. ayo. Ya. Monggo Kita Tuku jamur guri sing di duit guri kitok liyane ora iki. ning Surabaya. Duh,
masyarakat kali pancur sehat sedaya Allahumma amin. Ngapunten Mbah, obate keri niki. Mboten napa-napa. Monggo ingkang panjenengan Nduk Cahayu. Gudi. Beda iki. ya. Wedi. Liane ora-ora kok idi iki ya apa iki? Coba. Wedi, jebul kukul. Ayo. Ngene Mbah Walu ya. Enak Pindah. kukul kok pindah-pindah. Ayo. Ayo Nduk. Wedi. Gudi terus ditekem. Dua. Apa kuwi? Ibu-ibu to. Ibu langsung doa. Sik to, aja ngeres to iki mbok menawa luweh ngeres meneh. Ayo. Dungane apik ngono kok malah luwih ngeres ora. Nggih. Yo. Sedaya penonton teng mriki mugi tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Kowe arep niki ajendikan parian mboten? Mungkin wis nyiapke mendine. Wis nyiapke, yo kowe nyiapke urung. Sapa aku to? Lah iya no. Ayo. Ya. Kok keri dhewe akiu. Iki. Ana sumur. Wis dienggo ra sido aku, ndak iki aja ngarep kowe. Apa ya? Ya golek liyane wong ya kreatif kok ya. Akeh kok sing ora akeh. Ya. Cacahe 5. Oh. Mugi warga kali pancur tansah panjang yuswa. Amin. Allahumma amin. Ya kowe. Mbak Lisa, ayo. Apa ya? Ayo, gantian ur ganti, ayo. Tuku es campur. Waduh wis dienggo meneh. Lah dadi aku bingung iki. Ya boleh Pak karepku ra mel-mel. Ayo. Tak go adus. Wah. Es campur gatus. Ora nek Es campur Bani kok nek iso. KTP. Tinggo bebas. Iya iya iya. Warga kali pancur piyayinipun grapyak semana alus-alus. Amin. Allahumma amin. Dek aku kari Ayo, Mbak, dhewe. sing apik dhewe, Mbak. Ya saenenge wong gur kari dhewe kok. Penting metu, Pak. Kang syukur Apa? nyunggi asbes. Mugi-mugi warga kali pancur ya sing pegawe ya sing petani ya sing bakul ya sing karyawan ya sing buruh ya sing apa wae kabeh sukses. Allahumma amin. Ayo. Akeh men to Mbah jenengan. Lah engko nek sithik ra arga. Monggo. Lah iya betul. Panas udan panas lengaleng sampai gunung. Jatim? Maksudnya piye iki tulisan? Lah jenengane teng YouTube lak kondang julat-juline. Tangkap ngono lho, Pak. Ditunggoni tekekmu lho karo penonton wis ditekek. Wis tak chat kok. Ngapa? Mlayu-mlayu mergo nguyak walang. Melompat bethek kecemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Bena bojo elek sing penting pinter golek utangan. Nano. Ayo. Ngono kuwi lek mung guyonane. Ora ngono. Mangan apem karo cadak ketimbang mendem ayo ngibadah. Langsung, Mbak. Ayo, Mbak. Nuwun sewu dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika. Monggo dulur sareng-sareng sami lededung mugi tansah pinaringan kalih sambeka. Linangkung wonten ngarsanipun ibu ingkang
taksih kersa rawuh monggo dalu-dalu ayo kabeh karo mesem guyu gotong royong supaya desane cepet aman nuwun sewu niki Pak Lurah lengarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemaripan Amin. nuwun sewu Bapak polisi le nyambut gawe ora kenal awan bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi ngoyak penjahat karo kabeh wong sing padha judi menika wonten lapak tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak dulur dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa ugi wonten rawuh lenggah Bapak Camat mesti wae nggateke masyarakat semua program yakin mesti itu cepat supaya masyarakat semua makin sehat saya abot dadi Pak Kiai esok awal sore mesti rajin mulang ngaji maca sikir dulur kuat lak nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri saya abot meneh ngono sing dadi guru le nyambut gawe biyen Senin nganti dina Setu ngendikane becik ora kena saru-saru guru kena diguguk uga kena lagi tiru kae ibu jilbab kok warnane coklat sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayine menang ora seneng berkhianat tak dongake ayam tentrem mergo kebakane emat ana meneh ibu ngagem jilbab warna kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah peparing ati kudu sabar sareh ora kena muring-muring ana meneh kae jilbab kok warnane putih kae busana muslim jarir lak perlambang suci nek aurat yakin dulur lak tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alam ngenten niku Iki mau rada komplit tapi rong pati komplit. Oh iso Mbak? Lah mau sing utama ini yang nanggap tuh selain ini RT ya Pak? RT, RW apa? RT berapa tadi? RW Bilang. Mbah Mo. RW. Mbah Mo tadi ada. RW urung loh Pak. Pak Lurah wes, Pak Kiai wes, tentara wes, RW. RW 3, RW 5, RW 4 iki. ngebat meneh ngono lah sing dadi RW kudu iso nentrem kerak wargane sebab RW iku pinangka contone mongko RW mung sethithik jare bayarane Andreane ini sethithik RW RT itu ujung tombak pemerintahan yang selalu berhadapan dengan warga aneng wong negor kayu ra nembung RT aneng wong DMN RT DMN ini apa? di mana RT RW. Apa neh ya sing durung ngono kok sing durung. Mau ibu-ibu jilbab ana sing durung. Karang Taruna. Oh, Karang Taruna, Pak. Karang Taruna. Semangat kompak kok kene. Oh, lah nek sak geleme dhewe niki ya empuk ndrasku. Abot meneh sing dadi Karang Taruna itu terjadi pemudi lan pemuda. Benar. Setiap saat itu harus siaga. Ini desa harus dijaga. Karang Taruna. Sing ditanggap saiki iki sakmene iki ana piyaga, Pak, piyaga.
Oh ya wis yoga mboten Ya ora apa-apa kok. Yoga dalang sinden iki kudu ngerti. Abot meneh sing dadi wiyaga kudu dhisik anggone teka sopan santun kudune dijaga nyelingi sing digelar iki budaya Jawa. Wah iya. Oh. Sinden, Sinden. sinden. Nun sewu lho Bu Kasi. Iya. Aku sing paling tak wedeni iki Mas. Lah ngopo? Nggih mboten napa-napa lho nek ngundika anu ora sarana to ngaling-aling Bu Kasi. Nutup-nutup. Ngaling-alingi Bu Kasi. Ora kok Bu Kesi nang kono lho. Oh ya ora apa-apa nggih. Abot meneh sing dadi sinden ora sah wedi arep budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Dalang. Ajeng sing apik no sing elek. Sing apik. Sing apik ya ragat. Lah wis diragati panitia ngono sing Nggih. protes ora. Abot meneh ngono sing dadi dalang kancane nggon peteng piambe lenggan nang nggon padang. Aha. Ning ngarepe ning kelir karo wayang iki terangane dadi dalang kondang. Dagelan. Dagelan. Abot meneh iki lak dagelane kudu penak runtuh dirungokke nganti kesel iki dalan jagunge. Mongko iki wis entek bayaran. Oh, sampean ki cok bayar dhisik dadi aku mlaku ki kleang-kleang. Lah tertib wong panitiane tertib kula ya melu tertib. Nggih, matur nuwun. Iki nek jula-juli parikan kene sewengi ra entek-entek ndak malah selera. Ditutup. Nggih, niki mau dibacutke. Nadyan. Ya. Nadyan wadon sarata Sara suling masuk langgam sapi dulu.